Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinanggihan kalian pagelaran campur sari Adilaras Jawa Timur. Di bawah pimpinan Cak Sariman. Makaryo sesarengan kalian Sapari Rekod asli Banyuwangi. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, sadereng panjenengan nindakaken langan beksan langkung rumiyin ing mriki badhe nggelaraken artis-artis ibu-ibu waranggana saking Kitha Malang Blitar ingkang dipun iringi aneka Julia-Juli So Bedayan. Konco kabeh ayo dijaga kesehatane. Adilaras paguyubane kena kanggo ngraketno sedulurane. Mula ayo sing seneng atine. Nyenggek klaras katon gedange Adilaras iku hiburane. Sugeng rawuh dumateng para tamu kula aturi pinarak ingkang ejo. Mersani kasugatan kita seni tayub arak ingkang
senian tayub seni Jawa Timur asli kang gambarno watak diri pri abya ade cakap semanten kidungan kulompo bile lepat nyuwun sapura para pamireng ingkang kawula hormati. Ing ngriki kita pinanggih malih kalian pagelaran campur sari tayub Adilaras saking Jawa Timur. Campur sari Adilaras di bawah pimpinan Cak Sariman bekerja sama kalian Safari Record saking kota Banyuwangi. Ewon dene pramugari kang badhe ngayahi ing siang menika inggih menika Cak Kadi saking Pal Tirtayuda dipun iringi kalian Cak Endro saking Pakisaji Malang Jawa Timur. Bapak Ibu sekalian kang hormati ingkang badhe mimpin ing siang menika pramugari Cak Sukadi kairing gending Rasa Sayangi.